diceritakake ing jaman biyen ing Jawa Kulon ana kerajaan kang kasebut Kratoning Kutatangguhan sing dipimpin dening Sang Prabu Wicaksana saha Arif yaiku Raja Suwartolaya lan Ratu Purbamanah. Rakyatipun urip praharjo, tentrem lan makmur. Ananging Raja Suwartolaya lan Ratu Purbamanah durung dikaruniai anak. Baginda, sepados ratu nangis terus menawi purun baginda mumpu putra mbok bilih saged ngirangi sumelangipun ratu. Ora, aku ora arep duwe anak angkat. Aku uga ora setuju yen putu mumpu anak. Duwe becik duweni anak kandung tinimbang anak angkat. Ngapunten, baginda ratu. Ratu Purbamanah isih nangis. Gustala tidak bersenangis terus. Kanda bakalan jumbo. Kanda bakalan topo onong alas ben awak diri bisa dikaruniai anak. Yang kutu mengkono, Dinda bakal ngustani kakanda menang alas tanpa topo. Dinda ukurnya dongo, hati-hati kakanda. Akhire Prabu tindak menyang alas kanggo topo. Ing alas, Prabu ndedonga rina wengi supaya dikaruniai anak. Sawijining dina, Ratu Purbamanah menyangkali karo Dayangi. Dayange weruh ana bayi kang ana ing dhuwur godhong gedhang. Banjur omong marang ratu. Ratu Purbamanah awale ora peduli. Nanging Dayange maringi pituduh menawa kuwi wangsit saka Gusti. Akhire dheweke nggawa bayi kuwi menyang istana lan ngerawat bayi iku kanthi apik. Sawetara wis sesasi anggone ngrawat bayi temuan iku. Ratu Purbamanah ora nyangka yen dheweke bakal uga andar banyu. Sang ngangsasi wis lelakon. Ratu Purbamanah nglairake anak wadon. Putri kita Ali ya Kanda, kita kudu ngucap syukur marang Gusti. Akhirnya kita dikaruniai anak. Iya Dinda, lan uga lucu lan bener sakit. Mulane iku kepiye yang kita yang ya Kanda, Dinda setuju. Raja lan ratu padha seneng-senenge. Penasihat kraton teko.
Ampun Prabu, tak menika rakyat sampun maringi hadiah werni-werni kagem anak panjenengan. Nggih, matur suwun dumateng pituture. Nggih. Gilang Rukmini tansaya tambah gedhe lan dadi bocah kang ayu. Ananging Gilang Rukmini iki ora diasuh nganggo cara sing apik karo Prabu lan Ratu. Gilang tansaya dadi bocah sing manja lan duweni sifat kang ala. Dheweke ora ragu kanggo ngomong kasar. Beda banget karo Mbak Yuni Gilang Rukmini kang asma Putri Ranti. Dheweke dadi bocah sing sopan lan duweni sifat apik. Ing siji dina, Mbahna klambi kuwi. Apa kowe ora bisa dhewe to? Ing istana iki ora dayang sing iso mbake klambimu. Ora bisa, Mbak Yu, ora. Aku pengen kowe sembah klambiku. Nek ora ora gelem, aku bakal matur marang Ibu Ratu. Iya, Dik, tak umbahke. Gilang Rukmini mendinane tansah sewenang-wenang. Akhire Prabu lan Ratu ora tega nyawang kelakuan anake marang Mbak Yune iku. Prabu lan Ratu nyeneni Gilang Rukmini lan agawe Gilang Rukmini nesu. Banjur, "Duk, kowe iki aja kaya ngono. Iku Mbak Yumu." "Heh, Mbak Yu, kowe iki dudu anake bapak lan ibu. Kowe iki anak asuh bapak lan ibu. Apa bener kuwi, Bapak? Bener, Mbak Yu. Kowe iki mung anak tuwet, ora pantes gogok ning istana iki. Lan ora pantes entuk tresnane bapak lan ibu." "Wes, aku wis ra betah. Aku pengen Mbak Yu metu saka istana iki." "Aku ora terima yang bapak dan ibu luwes sayang kali Mbak Yu." Putri Ranti akhirnya lunga saka istana. Prabu lan Ratu ora bisa nyegah lungane Putri Ranti amarga Gilang Rukmini ngancem bakal lunga saka omah yen Prabu lan Ratu nyegah lungane Putri Ranti. Dino liwat, Putri tansaya dadi bocah wadon enom ayu ing sakabeh jagat. Ing sawetara dino, sang putri bakal 17 taun. Rakyat ing jagat padha tindak menyang istana. Padha nggawa macem-macem hadiah. Raja nglumpukake peparingi rakyat banjur nyimpen ing kamar istana. Sing mengkono bisa digunakake kanggo kepentingane rakyate. Raja menyubuk setitik emas lan perhiasan. Dheweke nggawa emas iku menyang tukang emas. Sampean bisa gawe kalung sing ayu kanggo putriku. Tukang emas iku banjur nggawe kalung kanthi tenanan. Dheweke kepingin nggawe kalung sing paling ayu ing dunya. Amarga tresna marang putri. Dina lahir akhire teko. Rakyat lokal padha menyang alun-alun istana. Nalika raja lan ratu purba manah teko, rakyat salam katon bungahi. Sarta sambutan lian-lian, swara wis katon krungu. Nalika putri kang ayu ing ngarepe para tamu padha kagum marang kaayunane. "Wah, ayo ya putri ini pun Raja Swartala ya. Ya aku dadi cemburu dumadine." "Gilang putri kinasih Rukmini. Dina lahirmu iki. Iki diwenehi kalung saka rakyat jagat. Rakyat jagat ngenai hadiah iki
amarga para rakyat jagat tresno marang awakmu. Sandang ngono iki. Putri nampa kalungi. Banjur ndeleng kalung iku sedelo. Ah, kalung apa iki? Kalung elek. Kalung ayu iki bejat. Kabeh wong saiki padha kaget. Ora ngendika kesepen. Dumadakan Ratu Purbamanah nangis amarga prilaku putrine. Rakyat melu nangis amarga ndeleng tindake Ratu Purbamanah sing nangis. Akhire kabeh nangis sehingga istana kebak banyu amarga tangise kabeh rakyat. Dumadakan muncul sumber saka plataran. Banyu iku metu sing katon suwi tambah akeh. Banyu! Banyu dumadakan. Ora. Banjir iki. Sawise kedadean, wong jerit kebingungan. Gupuh, wedi, lan dumadakan istana iki kebak banyu kaya bendungan. Banjur, bendungan iku tambah gede lan ndelepake istana. Banjur, agawe bendungan banyu sing endah banget. Jeneng bendungan banyu saiki dikenal minangka Telaga Warna. Warna teka saka ing bayangan saka alas, tetanduran, kembang, lan langit watara telaga. Nanging, wong ngomong warna teka saka kalung Putri Rumini gilang sing nyebar ing ngisor sagara.